samapto gati ngaturaken panglipur suwanipun jaga suara entertainment mijil saking awin nyaringi rawuhipun sedulur kayen Gunung Rowo Sambung Rejo Tunjungan ingkang wekdal talu menika sampun karo rawuh dari Angestreni Aditoro tasyakuran jawaban putra-putri saking menjadipun bopo jamin sekalian ngaturaken kuwi manuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahyaning para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing subo sito mugi rahayu sosih wilasaning pangeran ingkang moho welas lan moho asih soho winantu saguing kararjan karahayon kabegjan kawilujengan mugi kasariro para rawuh sedaya nun aturaken kawilujengan sugeng dalu sugeng rawuh para tamu sugeng pinanggihan suwanipun jaka suara entertainment mijil saking awin wekdal telu menika siyaga ngaturaken panglipur nderek mangayu bagya ngregengaken adicara tasyakuran daupan inge putra kinasih saking menjadipun bapa jamin doninjih inge kalian Mas Martono mugi kemawon tansah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Dadoso putra pinanganti ingkang sakinah mawaddah warahmah jinangkung pujo rahayu tinebihna saking karibetan lan satru amin ya robbal alamin. Nun sadheripun saking ingkang hamengku gati bapa jamin sekalian dalah sakwangsa ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan katur bapak ibu ingkang wekdal dalu menika sampun rawuh boten katelumen ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinarak ugi sugeng laras panglipur suwanipun jaga suara entertainment mijil saking ngawen mugi wiwit purwa madya saha usanipun atur panglipur suwanipun jaga suara wekdal dalu menika saged dadosaken lelipur manipun panjenengan sami mliginipun sedulur kayen Gunung Rowo Sambung Rejo ingkang wekdal dalem menika sampun rawuh. Samangke sampun samapta siyaga ngaturaken panglipur sinareng suwanipun Surawati. Surawati ingkang sampun piniji suwanipun jaga suara entertainment. Ingkang sepisan pontampi suwanipun Tuti Fitria jaga suara. Sampun para sowan hanyar kirawipun sedulur kayen sedulur Gunung Rowo sedulur Sambung Rejo Tunjungan ingkang wekdal telu menika sampun rawuh sinaran suwanipun jaka suara entertainment Tuti Fitria salajengipun panglipur suwanipun Surawati saking jaka suara hanyar sedulur kayen potami suwanipun diajeng Sinta jaka suara Surawati ingkang sampun menici suwanipun jaga suara sampun bareng marak suwan wonten ngarsa panjenengan sedulur kayen sinar suwanipun jaga suara entertainment mijil saking awen kasengguyung KPR audio ugi suwanipun Diah Production pangandipur Surawati salajengipun suwanipun jaga suara pun tapi suwanipun Paras Ayu jaga suara nyaringi sedulur kayen Gunung Rowo Sambung Rejo aturaken sugeng dalu sugeng laras manipun jaka suara
saya nembarolang gak kagung.